luwih rai. Iya. Rai apik kok diurek-urek kaya ngono. Apa sampeyan ngaku waras? Luwih-luwih sandangan. Sandangan apik kok diketok. Apa sampeyan waras? Jare kok compang sampe yo ngono. Kok sampeyan ngaku waras? Sampeyan iki ciri-ciri wong edan ya sampeyan iki lho, Mas. Nah, iki sing kleru nang kene iki. Kok kleru fakta lho, Mas. Iya fakta. Nek wong aku nang kene iki netepi darbane wayang wong tokoh gareng. Kowe. Nah, iki dadi apa tegese umpama aku ki kok dianggap edan. Iki aku edan anggone kembangake budaya. Budaya wayang, Mas. Wong edan ki ora nggon kuwi titikane. Dadi wong edan ki titikane gampang. titikane piye? Angger ngomong dhewe disauni dhewe, takon-takon dhewe disauni dhewe. Lah kuwi wong kowe bisa gelar kok bisa gulung kok iso sampe manut ngono piye maksude? lho lah iya to. Nek mbok pake aku sing sopan sampe raiku iki rai tak cek. Iki mergo aku netepi dharmane ya kuwi tokoh wayang wong tokoh gareng. Berarti ora ciri-ciri wong edan. Ora edan. Lah ciri-ciri wong edan iki bisa ngomong dhewe, takon dhewe, disauni dhewe, wayang ora wayang angkung-angkung dhewe. Ning omahe wong kudu main dhewe. Ciri-ciri wong ora panas iki Mas. Berarti nggon ngene iki nggon apa kuwi nggon apa? Nggon apa? Lho, teko karo penonton. Iki kan mboten, Pak. Sinten, Pak? Hei. Lah malah aku iki kaya. Dadi nek aku edan. Lho, oh ya jenengan karo aku padha. Kok padha? Edane wong golek dhuwit kanggo ngrukepi kulawarga nafkahi anak-anak ing bojo sing nang omah. Oh. Lho Mas, edan rembakake budaya wayang. Oh iya. Niku wong edan ki ora siji kuwi. Nek pindhone ditakoni mesti kleru. Kok kleru? Ora pas jawabane iku ora pas. Lah kok ora pas piye? Umpama nuwun sewu. Kaya ngene iki umpama tekok wong edan, iki apa? Mesti wong edan ngarani ngene iki nangka. Mesti ngarani ngene iki duku, salak. Iya. Iki nek wong edan. Nek Mas Jalul ngene iki napa? Kayak kena jeruk lho. Berarti pun mari. Pun mari selamat. Mesti kok miteni di nangka di jeruk iki. Sik ning aku sing ra trimo, Mas. Nuwun sewu. Niki kula perjalanan nang mriki lho. Nggih. Tenggung niku lak sewak iki rada error. Niku kula takon teng daerah Pasar Cawas. Niku kula takon teng Alfamart. Ngerti ta Alfamart? Nggih, Alfamart. Wah, iya. Nek nganti ra ngerti yo. Ngerti. Niku kula takoni, Mas, tenggur niku pundi? Ora. Niki daerah pundi, Mas? Ora. Niki niku alamate kecamatan pundi, Mas? Ora. Lah jebule kuwi wong edan, Mas. Tak takoni jero ora. Jebule iki wong edan. Iya. Sampeyan ngerti ta? Ora. Ora ya iki. Ora ya iki kok kayak kowe. Kenake sik ta, Mas? Oh sik. Aku mau pas niku badhe tindak mriki. nggih. Bingung to lewat pasar. Ada wonten Cawas Alfamart. terus. Kula takon bingung. Mas, niki arah teng Japanan guntur iku pundi? Ora. Niki daerah pundi ya, Mas? Ora. Nah, niki kecamatan ora. Bare tak telusuri jebul wong edan. Lah sampeyan ngerti ora? Ora. Ora iso iki. Wis sandak wis sandak. Wong edan ora anak wong wedok. Anak wong wedok wong edan mau. Lanang. Sampeyan ngerti omae? Ngerti? Dadi ya anu ndek mek kanca Mas sampeyan kasih kono urung. Aku kok edan. Anu nek kene iki sing dirembuki amit sewu iki. Ora setengah payu kok. Sing dirembuki bersyukur bisa kepanggih sowan lagi wonten guntur jarak Japanan. Iya. Lumantar keluarga Mbak Haji Minto Suwarno. Lah, iki nang daleme Mbah Haji Minto Darsono Sekar Gadung Minto Suwarno. Mbah Minto Suwarno. Dan niki syukuran atau apa mau? Selamatan kemudian selamatan ngoten. Pripun Mas? Nek ilmu perjalengan perkara nggih selamatan kalau syukuran pripun Mas? Niku sae. Sae pripun? Wong nylameti utawa wong nyukuri niku sae. Nggih, ana syukur sing kedaling lati lan ana syukur sing
terimplementasi ya termasuk kaya dalu niki. Syukur niku enten mung matur nuwun ya Allah, alhamdulillah ya Allah niku ya wis bersyukur. Oh iya. Ning ngetokke rasa syukure terus ngrawuhke tangga teparo dilumpukke ditanggapke wancang. Lah niki syukur sing kedal ngeten iki. Oh iya. Nggih, tegese padha. Nah, sing baku keikhlasan niku. Oh iya. Syukure ikhlas insyaallah nambah nikmate. Nggih. Mergo ngeten iki nggih ragat. Iya. Nek nekat niate ikhlas lahir lan batin gede syukure insyaallah ragate pira wae bakal entuk ganti sing luwih akeh. Amin. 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 Mbah Minto. Pripun Mas? Mbah Minto Suwarno nggih. Nggih. Luar biasa putrane dadi kabeh. Pegawe cekel gawe kabeh. Gawe kabeh. Lah nggih lah. Wah, hebat iki sing napake laku Mbah Minto kala rumiyin niku temenanan. Wah. Ora kok nyangoni bondo donya kanggone anake, ning nyangoni kepinteran. Oh. Nyatane kanthi kepinteran anak-anake putra-putrane alhamdulillah taruna ngungkuli bapa sedaya. Betul. Kesange hebat. Luar biasa iki nek tulodo Mas keten iki tulodo. Betul aja ya Mas. Tulodo kiwataken tangga teparo. Bisa. Lah yo kula jenengan kabeh. Nggih. Keten iki mongko yuswa Mbah Minto iki wis ora enom meneh ning tetep duweni semangat anggenipun maringi donga kanggene anak putu lan canggang apa Mas buyut lan nggih. hebat sekali hebat. Oh, Ribut. awet gagah, awet sehat, Amin. awet nunggoni anak putu, Amin. buyut canggang lan sak terus-teruse. Amin. Amin. Keluargane Mbak Minto sadul saturune pinaringan rezeki sing berkah barokah lan melimpah. Amin. Pinaringan slamet dunya lan akhirat. Amin. Amin ya rabbal alamin. Ya sik Mas. Nun. Kula minta anu sik tak ngetes karo 1000 perkara aku saya lho trimo perkara kok. Oke, tadi. Nggih, tak kira tes. Apa ya nun saya kok ateges kok cah nom ngen aki Mas. Menika sing kagungan dalem Mbak Haji Minto Suwarno. Lah, nek miturut ngilmu pergarengan iki coba mangan anu asmanipun niku Mbak Minto Suwarno. Niku nek diwerdekke ngilmu pergarengan kuwi Mas. Ya, ora. Iki dioceki ngono. Dioceki no. Waduh. Mergo jumbuhe karo tanggapane. Dalu menika sampeyan kok aku krungu tanggapan jare 30 yuta Mas. Nggih, 30 yuta. Hah? Bener Mas. Kuwi tenan to? Lalu iki kula 30 yuta ditanggap karo Pak Santoso. Ya, Pak putrane Mbah Minto samane Pak Santoso. Iki tinggal sertifikat dari. Oh, jadi bayaran itu rasa dilembuk. Lah nek aku bayaran 30 yuta tenan Mas. Wow. Ora, mulai bayaran langsung umroh aku Mas. Umrah niku Kak. Saparinge sing penting sing maringi ikhlas berkah kanggone sing nampa. Betul. Kula iki gareng sak pawehe Mas ora tau ngarani. Wah, iya. Minto. Ah. M I N T O. ah. M ki menangi anak putune kabeh ana jaman kemakmuran. Wah, cocok. Cocok wong iki tak cocoke kok otake gathuk wong golek duit iki ngene. Iya. Ya, bener. Terus apa bareng? Iki yuswa wis ora enom maneh 90 taun tegese wis kebak pengalaman anggone ya kuwi gula wentah marang kulawarga anak putu lan sak piturute. Tenang Mas tak pertahanke supaya 30 yuta ora ucul Mas. Iya. N. N nadyan putra-putrane eneng beda-beda papan panggonane ning kabeh pinaringan sukses subur makmur kabeh rezekine. Nggih mboten? Nggih. Nggih. Terus ternyuh ing ati iki wengi menekke wayangan persembahan kanggo Mbah Minto. Wah. Bener ora? Oh. Anune lak ngono to iki? Heeh. Kandhane Ya terus kurang siji cair. Oh,
apa? Ora lali ngrawuhke tangga teparo kasul nyekseni bareng-bareng seneng-seneng wengi iki nonton wayang. Wah, cair 30. Kalah nang Mbah Tarman wae 3 miliar kok. Apa sida? Sida. Ayo. Iku gathuk-gathuk kamus pergaringan iki ngoten iki. Wah, nggih. Sing penting kabeh iki becik. Nggih. Pusat becik kok bakal balik becik. Ngoten lho Mas. Nggih. Gareng kok Mas. Nah, sakniki ngeten. Sampeyan iso njlentrehke Mbah Minto. Terus Sakniki kok sampeyan kok anu sapa jenenge nolok apa? Wigareng. Nolok Wigareng kuwi mengko maksud piye kok wayangan dari sampeyan mudhun ora? Yen sampeyan nang Wigareng kudune ngerti wardine nolok Wigareng iki apa? Maksude apa kuwi? Iki jog dadar nek notekke sirah. Pancen tak tes. Nolo Wigareng. Nolo kuwi api. Ati. Wigareng iki tegese Wigareng wis lurus dalane ora neko-neko ora menggok ngiwa menggok nang tegese Gareng iki wis istiqomah tumaknina mau golek swarga. Ora duit iki ora penting. Mane. Penting iki seduluran ya kaya wong iki. Weh. Kaya ngene Mbah Minto ngene iki. Jadi sampeyan iki duit ora penting. Sing penting seduluran. Duit karo pengestu lagi. Duit karo apa? Pengestu. Pilih pengestu. Tenane. Nah, nek duit karo sedulur. pilih sedulur. Tenane. Gareng mampu wong iki lho kuliah ora bayaran ora masalah. Kok perwira meneh? Wis lunas kok. Atake kok. Oh, nek tempat kaki itu dilunasi karo tuan rumah kok. Lantusan. Kan tusuk ya ini sembodo kok. Iya. Iki mulo aku ya wis ora ngarep-arep Mas. Iki nolo Wigareng. Kuwi atine ngono kuwi. Nah, tandane talang pitone. Apa? Sikil gejek tangan ceko mata kira. Heeh. Ki Mas. Iki sikil gejek. Sikil gejek iki apa? Kuwi jeneng nek Gareng ki nek mlaku, wong urip ning alam donya ki nek mlaku sing hati-hati. Aja kesusu. Iya. Jadi tansah hati-hati. Iki sikil gejek. Terus apa? Tangan ceko. Tangan ceko iki tandha pralampita aja demen milik darbe ing liyan. Jerah. Lho ngene iki kok. Ngene kok. Ya piye? Jajak terus lho. Terus mripat kira. Mata kira nek nyawang fokus satu tujuan, satu pandangan, istiqomah hanya mencari ridho Allah Subhanahu wa taala. Tepuk tangan kagem Mas Gareng Prawala karo lenggah. Hebat. Ini sesuk mbok dadak nek mangkat tok Mas. Ayo ra ngono. Yo prei kok. Lah iki Mas. Iki ana gunungan. Ayo mesti ada lah. Masyaallah. Aku nek kuwi melu dalan ana ora mumet kene iki lha iki. Melu foto tenanan aku. Ayo. Sampeyan kudu iso merdek. Iki kok ana kayon, ana gunungan. Yen ilmu pergaringan iki piye? Cocok karo ilmu pedalangan ora? Lho yo wong urip iki gambarane yo wis komplit nek kayon iki, Mas. Contone piye? Contone dhuwur dhewe kae pucuke kayon iki disebut buceng. Apa? Buceng. Buceng iki. Nah, iso ketembung nyebuta sing kenceng. Jadi nyebut sing kenceng karo pangerane sing akarya jagat. Jadi nek nyuwun apa wae iki karo Gusti Allah. Iya. Buceng Mas. Buceng. Nah. Terus lho gambare di. Iso tak ganti kok. Kayak bingung kok. Iki buceng. Nah. Terus aku kira sing iki kok. Sing iki aku. sing iki. Nah. Oh iya. Aku kira terjemahnya angel wong iki. Nah, mubur sore buceng kuwi enek jenenge burung merak. Burung merak. Oh gila. Kita gesek wong urip iso mbegar sok ngipung ora ajet Mas. Kula kudu tansah buceng nyebuta sing kenceng karo Gusti Allah, sambat sebute karo Gusti Allah. Ora karo danyangan, ora karo neko-neko. Lho Mas. Nah, mudhun meneh. Kuwi enek kethek loro. Wong urip iki aja kaya kethek, lire kethek kuwi sifate serakah.
Iya nah. Iya. Mangan tangane gegem, sikile gegem, pipi kiwa, pipi tengen, wetenge wis wareg. Ya ta Mas, kabeh pengen dipangan, wis serakah. Oh iya iya iya. Mudhun meneh. Mudhun meneh. Nek kewan gede-gede. Kewan gede-gede kuwi kudu akur nek nganti kewan gede kuwi lho padudon sing rusak rakyate. Dadi nek pemimpin aja do padudon kok ndak rakyate sing menamai sengsara. Oh. Lho Mas. Ya. Tepuk tangan monggo, badhe tepuk tangan. Tepuk tangan. Ini iki ora nang gone Pak Santoso ora lha iki. Guru kabeh iki ketok ilmu kuwi Mas. Iya. Mula tak kasih ilmu. Mudhun. Lah kuwi enek jenenge apa Mas? Lho patungnya ndi to Mas? Lah iki. Nah, iki loro kayane. Iki malaikat sing nyatet amal kebaikan. Oh. Nek apik ki mlebune nek swarga lawange wis cetha kuwi Mas. Kuwi gapurane wis cetha. Ki swarga. Swarga. Lah nek elek mlebune nang neraka. Oh. Lah terus nerakane ndi? Paliken. Kayane paliken. Wah. Oh, lah. Oh, iya. Nek elek kuwi ndak mlebune rono kuwi. Wis yo kok sing melek-melek kaya ngono kuwi. Iya. Berarti wayang iso anu lho Mas kanggo gambaran. Yo ini namanya tinggalane wali, tinggalane para sepuh sing hebat kanggo tuntunan tatanan wong urip ya niki. Mula ora kleru Pak Santoso sak sedulur nanggap wayang. Niki hebat sekali ngeten iki. Nah. Tegese piyai mriki nika nguri-uri murup-murup kabudayan Jawa. Cocok. Dasare wis ora wayangan kabare. Lah. Alhamdulillah. Sapa ngerti iso budah-budah warga kene ae wayangan. Sapa dalane, sapa dagelane sing penting wayang Rembaka enek guncur kene. Ngoten. Itu ladane saka ngene Mbah Minto mriki. Nggih. Mas Gareng, tak goleki kanca ya. Monggo. Mriki wonten ingkang ngesaken caping gunung. Dari Bapak Haji Walidi untuk muda-mudi keluarga Guntur dari Turunejo. Iya. Mari tinggi 200.000 sah atur nuwun. Rezekine Pak Dalang. Layang 200.000. Layang 200.000. Iki ana tindhe 100 Mas. Ning syaraté niki mangwaca sik. Oh iya, jenenge ana gaweane diduk. Ana sing kepenak, ana sing rekoso. Iki ya diwaca. Lu ngaturke langgame. Ya. Nah, iki sampean sing tiba penak, aku sing tiba rekoso. Ayo. Wengi-wengi mangsine abang, Mas. Heeh. Iki motor iso beleke dhewe. Ayo. Yo meteng. Jo meteng ten sapa? Di meteng. Ah. Mbak Limbu sogok sinden. Oh saha. Hah? Ugi kanca pengrawit ingkang nembe nguyuhi wajib ngayahi ya nyuwun gendeng gending uler kambang utut manggung gending ki tak kirimke perimbok suwo masih kejaan lama lho Mas. Iya. Kayak tulisannya itu rawol lho Mas. Iya. Kirim ke Pak Limbuk suri bulan Elok Mas, kok tak apain mana ulang jadi anu sih, jadi asli Mas Hormati. Iso, nganggo mik. Nah, bisa lah, ayo. Langsung langsung. Bandinggo kula nyuwun gending uler Kambang, utut manggung ijo gending ki tak kirim ke simbok. Ngono to?
Suwarni kanggo besok mangkat pagi sekolah meneh. Pokoke niku matur nuwun. Nuwun matur sewu. Iya pangapunten niku ora iso kabeh tak waca. Bawonipun Kak Rembok Limbuk. Nah iso. Sementing ora tambah. Oh yes, nggih. Ya, oh. Iya. 100.000 tenan iki. Ya iya. Alhamdulillah. Ayo, Mbak Cynthia ya. Sinten? Mbak Cynthia. Cynthia. Ya. Oke. Berarti jumeneng ya. Monggo, Mbak. Sore panjang Tuhan. Selamat malam Mbak Cynthia. Selamat malam Mbak Ringo ngajakin. Pripun kabare? Alhamdulillah enak Mbak. Kangen? Enak. Enak. Maksudnya badannya itu sekencelan Mbak. Wow. Ora ngono, piye Mas? Gare saya penak iki Mas. Tahu iya kok wis penak kaya penak awake, penak pikirane. Dikare ini ya kepenak dalane, kepenak umpamane. Mobile ngono. Pokoke ini ya kepenak karo masyarakate, kepenak lungguhe, kepenak daleme. Wah, Iki berkah barokah iki. Terus kok kepenak apane? Sing liyane iki aku enggak berani, Mas. Lho lah sebabnya. Kenapa apa? Oh, kono lan awali kok. Ora itu. Nggih. Nah, sing Kemangan Mas. Mila Mbak Cynthia barengmu pundi makan mangan. iki nduk sayu. Nggih, Mas. Sebelum buntur kersane peso Mbak Cynthia iki dalem. Nggih. Derek kita tangan nggih. Iya. Kula saking sawit Boyolali. Oh, sawit Boyolali. Nggih. Si sekolah apa wis lereng? Sampun larang sak menika. Wis duwe bojo apa urung? Derek mriki. Weh, Bojo ki ning dalem iya nek maksud iki bojo garwa. Derek nggih. Status KTP. Kawin. piye Mas? Nikah Status KTP kawin kula pendete berapa? ora ya wis iya. Kemalan ngerti kabare. Fotone lho fotone. Tegese Mbak Cynthia iki wis garwa. Alhamdulillah. Dulu kene ben pirsa sapa ngerti kok kena kenal. Oh Mbak Cynthia daleme sawit lah ngoten. Ken binagen. Pirke. Arep nambah apa iki nduk? Menika wonten permintaan kalau mau Mas, caping gunung Mas. Wis sampe gunung. Nggih. Saking Mbak. Saking menika Bapak Haji Walidi. Kalian Mas Santoso wonten saking caping gunung. Putra-putrane Mbah Haji Minto Suwarno. Ini Mbah Haji putih tak Mbah Haji nek di Mbah Haji. Haji Minto. Oh, Sekar Sari. Oh, sakit. Manuk pesani wonten mikir kelir. Arep liar-liar. Ya iya. Yo, bawa yo. Nggih, derek ajar bawa nggih Mas Gareng. Kene iki kok wong golek duit ora wajar. Lah piye? Nek ajar ning sekolah, iki Mas ya. Nggih. Ngoten. Oh ya bawa. Mas Gareng, menika permintaan Mas. Menika panjenengan kalian Mbak Sinta diaturi jumeneng wonten sak wingkingipun kendang.
Atau sing kersani kadine ketinggal. Oh, iki Mas Gareng kok. Lah guri kendaki snack kae Mas. Jadi karo. Anjir. Berarti lah cuma curi kau nggih. Kanggih. Oh, nek ngarepan mriko. Niki niki. Ora masalah. Wong aku ning pasar sawah ya belum kok ora. Aduh, makan pasar. Sebelum nyambut gawe. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Derek lah tuh. Para leluhur. Para leluhur. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hai gigi. Ya nuruti kok nuruti sing nanggap kok. Oke, ini mawon. Guri kendang. Oh gigi. Iki sendale sapa sendal kok kaya sup. Sudah masuk kok. Oh benamu lah ya. Pikir kese. Padel papan nggih. Iki mboten napa-napa Mas wong jarakan papan panggonane iki tetep boke dadi pamit kok sing mriko kersane pirsa. Niki kan dalem Kang nggih. Iya. Daleme apik. Ini iki kok ya ndak taun pisan go wayangan ya. Wah, enteng ya iki. Amin. Ya niki aslinipun Mas Gareng iki para lenggah. Ya sampean pirsa nih bapak-bapak ibu-ibu lawe kan Mas Gareng. Oh iya. Saya nama saya. Nek kaya arep ngangkat jenazah. Maksudnya ini jenenge pasariane saya ngoten lho. Nah, saya Bagus ngoten. Bagus. Ora. Mangga, Pak. Jenglenge mboten? Jengleng? Jenglenge Mas Gareng ngumpul dhuwur. Ya kok saya ora apa-apa. Ya syukur-syukur anu mbul kok teras kono midun Mas. Kok teras kono anjlok midun jengleng. Jenenge sampean saka mriki terus anjlok niku. Balik sini. gamelan ini maksudnya. Wah, ya ora Mas. Ora, kira anggaran yang gede kok. Yo, jenglenge manut Mas Gareng ya. Lah. Iya Mas, ora kleru pokoknya Mas. Wah, Ngeten iki pengrangit sing hebat iki ngeten iki. hebat piye? Siap siaga jebleng keras pokoknya ora nek pengrangit ngantuk saben aku kumpul mesti dijebleng. Jebleng. Kita laras. Iya mboten. Wah. Iya. Pengrangit kene iki tenan aku dalan sing sesuk tak undake kesejahteraan. Nek sampean dalan. Ayo. Mas kula bendang. Kompak. Kompak ya. Terus kita laras ngene iki. Emang ya belajar terus Pak. Hah? Belajar terus. Latihan. Iya, nanti latihan. Iya. Kali nyuwun pangestu Pak, menika Pak Kepala Desa Pak Eko diunggah lho. Asin kan? Pak Eko Puji Sarwono, Kepala Desa Japanan iki. Oh, Pak Desa, Pak Lurah. Lah saya pundi? Pak Eko. Mersani Oh, sampun pun. Pak Eko sampun wonten dalemipun. Oh, sampun Pak Teguh. Tahu kita mriki. Iya. Pak Santoso sampeyan tepak rap ya. Pak Santoso. Ayo, sing ndi? Iki Pak Santoso sing iki. Oh, iya. Kata hijau. Iki sing banyak kula. Lah, iya. Ngapunten Pak Santoso Ini kepunjul. sedalu dia, Pak. Nggih, kepunjulan selawe wae. Mbok balake ra Oh, ini. nggih kono kok ben. Ora jujur. foto rokok. Ora. Yang memacan Enggak. mongkar jeno.
Ya memang aku tidak bisa ambegan. Aku tidak bisa ambegan. Oleh sambutan. Heeh. Pengen napas bantu Pak. Nah, kok Januari sing kepiye saka ngendi? Adi. Enak sing usul. Jan, kaya awas meneh ya. Ya mangke kalau mah buka lawang sing dijengleng kok terus kita laras kita nang. Ijek nyetrum. Luar biasa. Aku jagongan karo bojo ki dijengleng kok. Pus kita laras ngene iki. Bisa musuh ngene iki aku. Bisa kompak kabeh. Oh, kompak kabeh mung nyadane wis Joko sedanten Aku kok. sakit sing beduk aku. Napa? Kebetulan sakit. Kuwi kan dengan ngono. Ora Pak. Oh. Apik Gusti Allah. Wah, Ulangi nang Mas saudarane ya. saya mau janjian Mas. Sampeyan sini janjian kok kleru copokane 50.000 lho Mas. Pernah sing kleru ra diglek bareng Mas Garep copokane 50.000. Ya nyoplok ning aja kejem-kejem. Lah piye? Lah nek 50.000 garek nampa piro? Salah kowe tamat wis ngene. Lah nek 50.000 ki disokong semeno kae cocok. Lah iya. Wong iki Wah, le. dadi digolek yo mangan. Oh, di masa pertumbuhan kok ya mesake sama Ya, orang. mantap pertumbuhan. Iki contone iki nek sobat dadine sehat. Heeh. Mergo mangan bisine akeh. Nek sing ono manura atau mangan stunting. Saya Oh, enggak boleh kayak gitu. Stunting. Ya, iki ora tak selani. Lah iya kan yang malah punya pitik. Hah? Punya pitik ya lho. Kowe wae sing ora tanggap. Lah piye? Tangga. Nek pitik lanang wis ngene. Pitik wedok dan dodok. Nek pitik wedok lah aku dudu pitik kok. Lah aku Lah aku pitik dhewe. lho nek ngene iki yo pitik lanang pitik wedok. Ora aku gak aku dadi pitik. Lah kene pitik apa? Iya, dadi Saya dulu lah saya. Ayo. Ayo. Oh jenenge nek ngene iki mau ngaku ora awakmu sing bawa aku sing jengleng. Oh, no, berarti awak dhewe pasangan. Ah, pacar. Pacar. Pasangan acara. Itu. Lho tenanan yo ora apa-apa. Oh, tenan anugerah kanggoku, musibah kanggomu. Iya. Teko molak berpaci apa kok? Kembang. Kem- Mau dari ke pasar kembang. Sarkem. Cinta
Kok iso goyang dalam apa nek goyang luar goyang dalam? Goyangan kan ono telu kok Mas. Telu piye? Siji goyang luar. Nah, Tak tung tak goyang luar. goyang luar. Lah iki mau goyang dalam. Goyang dalam. Tung tak. Lah meneng ae kok dalam. Ketoke meneng mati jero wis krong sawan. Koncone mangan kene ya ano Mas. Oh, kerupuk dipangan sak plastike. Ben awet. Iki goyang dalam iki sing nomor 2. Ah, Sing nomor 3 goyang promosi. promosi. Enak. Oh iya. Tak tung tak dagang-dagangnya. Promosi Mas. Promosi. Ayo toh. Genang kowe pemenang aku wong iki. Kayak goyang dalam ini wis iki kalau tak dawa-dawa omonganku. Hah? Nanti rampung sing dalare. Cara rampung piye entek dijoki karo iki kok. Kompak. Ayo, yang ae Gunadi. Mak sing ndi? Nih. Gunadi ya. Ibu sapa jenenge? Pur. Ya Allah lele. Kenapa? Iki anak Pur to. Ah. Iki bapak. Oh, alah. Yo. Iki bapak. Mula priyane padha. Gunadi mau neruske perjuanganku. Korea kok Gunadi karo aku wis 3 sasi. Tapi oke gune 3 sasi kok. Iya, enggak. Panas udan wis ya. Ya. Ayo. Bahwa Lah ini mana semua? lah kok orangane muni kok awakku sing bowo. Ada. Panas Iki masih kelar sore. Panjenengan Mas Gareng. Dalam Nyuwun sewu, anu kanca kula iki dadi penggemar dhewe-dhewe. Sampeyan kenal lho karo Mbak Nina. Oh, iki bengi iki dadi gawan dhewe-dhewe. Penyanyi kula Mbak Nina iki gawane iki wis sama. Sampe di MC iki. Oh, ini kan lho. Lah, ini kan. Terus. Nek Mbak Ruby gawane sing modern. Oh. Nek Mbak Tian iku gawane Sinan. gua gak pernah Pakane. Lho kenapa ta? Piyai putri mangkat wengi nek sing gowo ki malah aman. Oh, aman. Aman. Iya. Ora apa-apa. Ya. Ya, enggak. Panas udan aleng-aleng. Capek gunung.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini cowok ini Mas Gareng mau tuh. Kenal gitu ya masnya. Oh, itu Mas Gareng ini. Sana. Cinta Mbak ini Mbak. Gepeng. Oh alah. Ora lagi mergo di streaming. Ora. Iya, Ini kalau di streaming kagunganipun Pak Santoso Mas Gareng. Kita pasan. Wah. Streaming iki. Channelnya nopo, Pak? Channelipun apa? Oh, akhirnya Pak Dalang. Oh, sampun. Channelnya nopo, Pak Dalang? Santoso official. Ya. Oke. MSC. Ada MS. MSC. Ya. Oh, MS. MSC ya 112. Oke. Ya. Ada. Monggo dikulasaken langkahipun ngapur keluarga Mbah Haji Minto Suwarno Camping Gunung Bahaya. Nah, monggo Pak ya. Nungguin ya. Tadi wis nunggu nganti noyot. Kaya patung rumah makan selamat datang. Sekarang bisa.
kabare Mas Gareng? Mas, Piye? besok rendang aja kuwi. Lah apa? Nyelake umur tenan. Ayo. Ya Mas Gareng udah sih. Ya semangat tak saya. Ini kita minangkan itu ngambang sih ya Mas. Nggih. Halo. Halo Mas Jaya. Halo Mas Jaya. Jadi malam gak sih tak nyengkake anu nyelaki ngambang sih. Padut. Karena ini tugas sampeyan ini oke. Oke tak. Bari ini tugas sampeyan ini Oh, oke. tak. Ini sampeyan yo ambil napas sih, niki sing nok yo di taosi sing sepuh yo ora dilaleke. Jadi rata kan Mas. Diratake. Oke. Ora ngambak kula nyuwun berkahipun Bu Sri Tiyati. Ibu. Ayo. Iya. Ya karo diaturke Mbak Cinta Sumarno kok kenapa dereng sare. Kula ngambak. Monggo Bu. Ya. Badun. Rumin. Badun. Pisan Semarang. Badun ya, Mas. Ya. Nah, ini ya. Dilaturaken kalian ibu-ibu bagian konsumsi. Atur nuwun sadyanipun. Ya, ucapi saya. Ya, kita. Ya. Apa nih? Oh,
Pak Mulat sampun wonten wingking kendhang Mas. Nika nuwun sewu Mas. Dawuh. Kula teges badhe nglangkai kok mboten. Nggih. Mriko gandeng mawon nika dipun tujuaken jenengan kula jenengan maaf. Nah, lah niki. Kok iki Mas Ganeng. Iya. Jamu iki kok kudu testoke. Nah, iya. Mas Ganeng. Kula Jarot Pusat. Minta lagu Apa? Podang Kuning. Bingung. Oh ya. Segera. Oke. Mas Jarot Pusat. Mas Jarot. Mas Gareng kula Kula Jarot. Jarot. Jarot meneh. Minta lagu Podang Kuning. Mas Gareng kula Jarot. SMS. Iki dina iki. Niku. Niku kan mboten om. Sekedap. Nek kertasnya iki kandel iki kudu netek. Niki kan desa wonten saking Pak Jarot Pusat. Wonten pinipun setunggal atus. Matur Pak Jarot berkah barokah. Yuswa kata sekinipun. Nika wonten Mas Gareng kula tatak tatak. badhe nyuwun lagu 1001. Nah yang titik rindu buat ayah. Wonten pinipun. Enak. Oh, Layang iki kan aduh. Mesti nek kancane. Wah, iya. Oh, ini kita nang nggon rezeki kene. Amin, sudah latos. Amin, amin, amin. Mas Tatak. Mas Tatak. Ana apa mau podang kuning? Saiki podang kuning sing. Ngoten, nggih. Ayo, Mas Gareng bawa. Mas niki ngapunten. Hah? Tetep ta wingking kendhang le. Oh iya no. Balik manis. Iki nang penggerong wis suwe-suwe mbok kowe liwiri kaya wong disuwuk. Wis gede ya Mas, wis gede. Spesial kanggo Pak Jarot Pusat. Mas Jarot Pusat. Podang kuning gawane Mas. Iya kae. Mas Gareng bawa. Wong suarane yo jos. Banyu Wonogiri iki ora iso mbok sembrono. Jarot iki kodang kok. Wah. Kodang Pak Jarot iki kodang iki. Oke, Pak Jarot. Oke. Ayo. Nadyan wujud temong peksi. Apa tangannya Mas Gareng karo lenggah. Jos. Pak Jarot tekan pundi? Tekan pundi? Oh, Pak Jarot Pusat. Dari pusat Ini ini. dari pusat. Dari Jakarta. Oh iya, oh ya gini. Oh Dari pusat. dari pusat. Oh iya. Saya bilang oh iya. iya. Berkah barokah, kata cikinipun. Saya ya. Iya.